BLS Audio Putra NR Huras Leteng Yokama Drill Dangdutnya Karanganyar.
beda karo atimu rungokno tembangan manisku ya du sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayane bakal piye carane tresnaku ora bakal lentur sayangku ora bakal goyah najan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin terus nuwun sampun ana ngancanine saben dina ya terima kasih sudah Turun dulu bareng.